Kula tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro. Satria kuwi nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Jasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandhani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandhani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Saundara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro isane mari nek Pandhawa rawuh 5 cacahe ning Karang Kadempel. Nek nganti meng 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupat teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambake dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati, nek aku ora ngewangi Babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ra satriya. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya ya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo ya. Ngono entuk ditomong lho. Werkudara, iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok kuwi pancana kae. Nggih. Tatu ora, metu getihe. Ganti rugi ra. Ha terus kudu suntik. Wah, njaluk dit. Ah, Petruk iki mbadarke senengane. Petruk dalem Padhararja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng nering Sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadhep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dwapure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. Weh, dhek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Ha iya. Kudu merakyat dadi dijak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modar ora weh. Ngopo iki dak sekrup aku. kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sapraptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat Paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong
Gong, slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengaturipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak kok. Wis. Petro Kantong Bolong Padha Raja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangaturipun Sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangaturipun nggih. Prayoga nongkon mulunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan ganti sekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan? Durung. Sami. Petruk Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Padhararja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teka sira sowan mangka tanpa tinimbalan Panakawan. Drama punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Bagong mijil tudatan po karya sangkang renemekan Gusti gelong reno sak sekarnya Panakawan ana apa dene sira tak timbali malah nangis Petro matura ya gene ana lakon apa Panakawan. Nuwun pangapunten kula niku jane boten kuat ngampet rasa panjenengan parindhawuh Petro ana apa mergi kanan karang kadempel niki peteng. Ya, Kang. Heeh, wong listrike mati. Wah, entuk-entukan ratake kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Menak entuk dum berdua. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewane mboten mireng kabar. Ora Petro. Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora Panakawan. Pun anten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur mula nek mangani sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa men nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap-kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak.
Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya iso ora iso, mimik ya iso ora iso. Bola-bali ming ambegane saya sero ngorok teng mriki niki mergo kean udut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petro ora wadul, ora matur karo pepundhen Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok ya sowaning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepundhen. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepundhen Pandhawa. Aku nyuwun pepundhen Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku Waluya Nirmala Temahjati Jati Temah Mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Sakaken bapak Ndara awi kula derekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula Yasin keping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi Dek Petruk mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didumsik. Aduh paraimu lho kowe. Aduh Pak Genti. Lho. Bapakne kok ngami-ami warisan supaya aja nganti congkrah, Truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti-ngerti sak ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning Mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Kowe njaluk bapak ora tau dikeki. Petro dalem mundur sikik. Mundur kok. Lah. Ngapain? Ratu dilungguhi sikile ora. Sorry. Ora sengaja kaya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dek. Apunten. Kowe tak jarwani ya Petro. Nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe kok nang kono ta, Yem? Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Rawayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Oh, tu, jiro lupat. Lho, kok mung papat, Tru? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petro. Nggih.
kadang utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho, sebabe merga didukani kelawan bendaramu Njodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sedewa nggondheli pustaka Jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng dipethuk pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Merga ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada? Merga Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Terus alasane Ndara Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petruk. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa ngranti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngertiya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati ki sembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sedewa nggondheli niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga didukani karo bendaramu Njodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat, ngoten. Iya, Petruk, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Wonten niku wis biasa kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lageyane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya Petruk, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu Iki ngantukan. Anggere ya iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe Ndara Sedewa iki nggondheli pustaka Jamus jimat sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Kula tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro, satriya ki nek goro cetel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah,
iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandhani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandhani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti saundara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kajembel. Nek nganti ming 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jero lupa teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manem bae taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tak tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati, nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkepe ra satriya. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nek ngomong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. Yo yo yo. Ngono entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasa rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecah apa? Truk. Hmm. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene iki. Oh, jire ora kene, kene. Wong kene wis kebancut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomane ora aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Oh, dugang ora. Kersane pripun? Ora sah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar areng apa? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lho kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke. Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho wong kendeli ngene iki kok sebacut nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki apa kuwi? Nek kaya aku wis kebacut nantang ngene iki iso luleh. Mbangane kowe karo kelangan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas malang-malang putung. Gecek ndas. Wah, kecek-keti metu coba. Wih. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati ngilih pusaka jaman Klimasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Ngetreke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah.
Hus. Ratu kok diu. Sampeyan sing ndereke Sinundarawati. Ya. Sampeyan ngerti mboten Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur kalawan aku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walyana Remata Majati yen tinimbalan pustaka Jamus Miang Jimat Liwasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowane negara Ngamarta. Terus aku matur nang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Yai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora wedi karo kowe? Ayo, nek ndi papane wong Bondo itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wi? Ngerkoso-ngerkoso kok tak njaba. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung wae. Metu coba legane aku aja. Bagong, Non, lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogo. santai. Sing repot ra kono. Wong kene durung siap-siap kok karo yo mangkat yo saiki yo ndas lho ketinggalan kereta. Ora ana Baladewa kok nesune tentang kereta. Aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge njur do ngawur kata-katane Puntadewa barang kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu. Mboten banten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit. Pamit. Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula nyuwun pamit nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning Sambikala. Waduh kok ora wale lho omong. Yem aku lunga sih ya. Inggih ngestaken dawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Inggih. Ayo kangen no ya, Inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081 125 250 375. Aku menghitung-hitungan. Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih. Ulemu banget. Oh ya josok salin nganggone adimu ya? Inggih. Sandangannya aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku karepe dhewe. Aku kenal Nyun pamit sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro iki nek pun nesu wah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude kono kawan. Betone karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak.
Kok iso enggak ora weruh. Dosare kabeh. Betul-betul musuh Petro disadol rame teng jero gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya mong Nggih ngoten mawon nggih nyuwun pamit. iya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun ya Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi. Iya waras Bagong. Syukur. Pun ya Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati Atine nggih. Oh iya nah. nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Pedone ora tak kandhani tuman wae. Wis merna-merna gawe masalah terus nang kampung ki. Adet malam Selasa wingi. Malam Selasa ngapa? Ora do ronda. Remi dolanan iku mengitungan kok kancane do ditempilingi. Mboten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngoten mawon nggih ngabari tok. Iya. Njing ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun ya Ndara Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Oh iya nak. Nggih sing ati-ati cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Nune nggih mengke ndak selak Petra malah gelut kali Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petra. Ha iya to? Iya. Ngoten nggih? Iya. Are Iya. pun nggih? Iya Bagong. Pun nggih? Mbah, ora caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nah ora ngoten ndak ora rampun apa ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora duwe perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe Kok cerewet. ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu Lenggah Siriwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka, Mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara kula Kan duwe. tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas ki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng nggih. Iya. Wonten dawuh. Patena kowe. Nggih. Andakawana. Inggih. Pangling kali kula ki Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Godhe 300. Kangge menapa? Nek silise Panjenengan menika ngambil darinipun kunduraken. iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Dipidana pati wae wae. Inggih. Monggo 300. Ah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna patih Handaka. Maju kene Dimas jan ngestaken dawuh apa ora.
Nyai Arjuna nuwun paring adhawu. Kan murunga negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimakake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Bumira tawu Koko Prabu. Kepareng-paring dawuh menapa? Tatanen para kawuran Wadyabala aja nganten ing kasemyok ing aradan luwih-luwih bisa ngandhak kamurkaning kadangmu anenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura. Dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata Panakawan Pandhawa. Nuwun ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nekula lunting dengan dawuh Prabu. Budal kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nuwun ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Nekula. Purna gadining paranggilan. Sanata kundur ngedaton jeluk saking gambaran kenapit gambaran gading kadheraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro inggih sami ngambil pacaraning Prabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar busanane Jarian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta Wisanggeni maya Wisnu Pratenta
Gong. Kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Dadan nantang Ndara Werkudara iki ngopo? Lah aku ra mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndara Werkudara barang Ndara Werkudara maju terus kowe mundur. Nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndara Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndara Werkudara. Ha kowe, aku yo katut dosane. Wong aku yo nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ha urung ngarep metu. Lho tegese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa ora luwih cilaka. Rumah tahu kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter ketrimane urip mudhar watur. Neter ketrimane urip, Truk. Sisan gawe wong neter ketrimane urip ya aja ming cilik-cilikan, gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, Ora wedi. lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, Heeh. kuwi isone ampuh ki merga saka kersane sing gawe urip. Wah. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Heeh. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora ndedaya apa-apa. Oh, Mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Ngomonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. niki cilaka ya awak dhewe. Melayu ayo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nang nganti mulih nang Karangkadempel, matur karo bapak, nek Pandhawa 5 ora tekan Karangkadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu, piye Petruk? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur pustaka Jamur Sriwasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah Dear kon piye? Maju ya mudar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Truk. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledok. Sidede blegobodaba. Si blegobodaba, si gedede blegobodaba. Angel kata-katane. Ngono wae. Wis diiklaske. Mati ya iso wong urip sing dinteni apa? Kejaba ming modar ta. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara. Kowe. Oke. Sing mungsuh Ndara Baladewa. Kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku musuh Ndara Werkudara, kowe sing musuh Ndara Baladewa, kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gendapan. Mula malih kowe. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Tutuk ngono kok tutuk saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta ya. Yo. Mlayu nang ndi? Mulih. Iki awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane Mati tenan. Modar tenan iki. kowe ngapae?
Kowe ngopo lho? Melayu nendi? Rono. Tiga. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngopo jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Giatut Kacantarjantasena. Terus kon nyebar golek awake dhewe ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatot Kacantarjantasena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Oh, bahasa Indonesia ora terus berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, Aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena Kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena. Nek tekan kene Tandangane padha-padha le petuk. kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh isa. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. so. Sep. Istirahat di tempat gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem iki. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kocluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha le petuk, ha to. Guyon Ciluba. Ngus wong tuwa kok diciluba wae. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? polisi. Anu namane Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendele. Terus Metu njaba rame banget. Rika Bagong panemane mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. terus tekan kene iki. Lah kuwi mau diundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki kuwi karo Bagong. Kon bonto tani kon ngerincung sikile. Mudhar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Ya, Pun ngerti ceritane. wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Gargoto Kakang Torjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo telat. Ora. Ora sida mangkat mergo benerke omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Gargoto Kakang Torjo, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena. Tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin. Lahir batin.
Gilane ora. Wah iya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau ora tok idoke to. Ora tak nggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane Ngene, maju mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. wah iki ngewangine ketoke mung ngapus-apusan ki, Tru. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara tenan lha nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambemu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe Dik? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes. Bis dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya nanti lan nyewa nanti. Lho, nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang Cipta barang Ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh siap, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Lancang. Oh, ndukuke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah biyen seneni simbahku biyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung jukuk. Oh. Oh, biyen ki njukuke wayang nganggo sasmita, Tru. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni ngene Gatotkaca. Anggere dalange Anoman. Dalange Sapa? Antasena. Gundulmu mlocot. Ana wonge. Ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Engko nek tekan kene, Lah kula mengene diajar nek Ndara Baladewa, weh, nggugu ana Baladewa ngembang mati glanjang ning kono. kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Tru? Percaya nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati kowe bles. Mati tenan kowe sing nang dhuwur sirah kuwi kutil Tenggul mlocot. kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke. Nggih, pun pokoke. Tak cipta. Nggih, monggo. Ngampet-ampekan. Ayo, Tru. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Cek sapa iki mau? Tekmu. Aku kok pangling ya. Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe ra kok. Pangling aku. Wis ndak kok ki ngomong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winah yo nyasepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana
Tarlen saking ical wujuding iki Lurah Bagong miwah Lurah Petruk babar dadi wujud nata Mandura miwah Raden Werkudara kleru. Tru, Nun. Gong, Nun. Waduh, lek ku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa iki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa sakanane mawon. Ora ada lungguh ngisarane Bapak Werkudara lugu dhuwur. Aku wis malih, Pak. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kuwi to. Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek arep mati ngono kuwi, oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara iki ora iso tenguk. Nyiu. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale modar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan, lho, iki aku ngedhep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara Suden. Aku dereng mlendrong. Apa nek Suden kudu mlendrong apa? Ha kudu ora ketang sithik. Ala mlendrong ya ra sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakde, pangestuku tambanono ndak gegem dadekake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara Baladewa wae, Tru. Ora wis angel diganti wis gawe. Swara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina ming kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wang. Wis aja tuwah-wahi, aja tuwah. Anu apa rasa diputer-puter kok. Nggih. Ndak owah volumene, nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omeng wawe. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka endi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Werkudara slamet to, Yayi. Pakadune Baladewa kakakku slamet tapi. Pun ngenten niku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajarne kula ora ketara. Aja kaya ngono.
Aja Sebrata, aku ki yo golek penguripan. Yo, Werkudara. Wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya, Pakde. Wis ora usah kuwatir, aku sing bakal nandhangi karo Natamantra apa dene Werkudara. Manggon to, Gong. Angel rono. Iki ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Tangane kleru. Ki ning kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu kowe ora usah omong, engko ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sing methoke apa kowe sike? Kowe sike. Aku sike? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Darantasena kaya iki men iso mirang-mirang Nata Mandura kok malah bali. Wah. Kongslet ya, Truk. Telake mingsle. Ngacing Nyuwara gedhe ora bali-bali. Lho, iki ana ngarep Baladewa karepe piye? Panus maning jajalan iblis sangat. Iki aku kok ngedep kaca iki. Iki sapa iki kok nandang cara Baladewa iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawuh gawar-ngawur. Iki Natamantra Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Natamantra Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki iso ngembari karo aku iki meng Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Ora sandat aku arep nem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati dening aku. Mati dening iblis lalat menungso. Tatanan kowe. Bajigur kenangan. Wah. Sapa iki? Werkudara. Sadron Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe tutu Werkudara. Aku Werkudara, tutu Werkudara. Wah, edan.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitiraning asta kang mitiraning asta Setyaki wonten timbalan nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta merga pun kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni lho iki mula kuwatir penggaling pun kakang tumuli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun kakang Yayi wonten timbalan iki wis tekan tapal wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan lah kok tak ora pati nduga mono kae ana ing kadohan bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi wonten menapa Prabu tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki mboten putih menapa kae sawangen satunggiling lampaning edapi-edapi Koko Prabu piye Koko Prabu menika dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lampaning ingkang kelampah lan ngertos dhateng lelampahan ingkang dereng kelampah meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakura Kurdakura reka giri-giri ronanggana jagat Dila Bathara ya jagat Pangestuwara kon menapa kok gumujeng lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabéda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petro, iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten. Dipun paksa inggih mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngrandu gumbala. Kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak kelingseman. Lah iki ana ing kene tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan punakawan karo bendara iki eneng lelakon apa ning negara Ngamarta. Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iki. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istakaken dawuh. Ayo Setyaki sawi kula ndherekaken ora Bu.
Prabu. Satri semeja sekolah. Wah, wah Setyaki aja bisa kemarin. Dewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Oh Kresna wonten dawuh aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembari marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Kok Prabu sare. Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Warku turu tak idake sirahe. Kresmin. Kresna, aja mbok pisah. Lai-tai men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok Prabu aturi sabar. Ing atase pun Kakang Narendra Mandura dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petra kuwi. Inggih, kula ngertos, sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petra lho Kresna. Inggih. Setyaki. Wonten dawuh ora. Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka. Nggih. Napa Prabu Kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu. Senjata Cakra Taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata Cakra ora. Wow. Kon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wangre kowe isih milih kaya Suden. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kagang ni. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja sembrut Werkudara. Cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petra kuwi Adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho, makire piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun kados pundi? Lho kok to? Si Adi lagi wenem ras niku Guru Ngamarta to. Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki ndherekaken kalian kula.
Kau Prabu nembe kemawon Kau Prabu Ndorowati rawuh wonten negari Ngamarta. Lho, kok sik lah sing gawa pustaka Jamus Lima Sada iki mau sapa? Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Yayi Jamus Lima Sada ngandhakaken Ndorowati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentala karo Sedewa. Pun Kakang mentala karo Petruk, kowe mentala karo Bagong kok tadi iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulidan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo pustaka Jamus Lima Sada dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik Sedewa ditundung minggat. Yo, Sing nundung sapa? aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndorowati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Lima Sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasane rek. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mantura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasana. Wah, idake. Sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya Padake. Anggere lali suarane. Wa Prabu Piye? Satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye Yayi? Lho, diapure kowe lah nono aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho muni Yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe kok piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini ora ana salon sing buka. Nganturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Werkudara Antasena. Ora cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Nata Ndorowati kowe bali kaya wingone. Werkudara nggih. Werkudara. Piye? Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengele. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene ora kawan.
Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Rata Majati, waluya nggene nandhang roga nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diastana Tandrawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le lara wis banget? Wah, wis ra iso apa memeng mripate tok sing kedap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek lara kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke anak kula ming manut e. Petruk, Nun. Kowe bali ya. Lah mengke nek Bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sakanane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti Bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Klima Sada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali ya? Nggih. Bagong bali ya? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh. Mboten. Mulih. Nggih, nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah, Pahit. pahit iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? 20. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyok. Yo. Ora. Abang kok. 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okehe, engko omong nek sing bayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak Dik Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih caopan e. Wis padha mangkat to niki ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki. Rembek marwa sing sang Mangyat Kurda. Mangyat Kurda kata kaping irika sang Pinarwasa. Irika sang Pinarwasa. Koko Prabu nggih. Tenapan ngaten menika kala wau anggenipun badhe ngudari saestu angel. Ya pun Kakang nyuwun ngapura. Yen ngantipun Kakang luput kalimput merga saka pokal gawene menungsa ingkang mimbana Ndrawati. Wekasan nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiyang kala wau sampun kedunungan pustaka Jamus Klima Sada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kaliyan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ya, muga-muga Kresna. Kok ora, Bu? Nggih. Kula aturi nengga dhateng ngrayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siadar tindak menyang ndi? Werkudara. Nggih.
Kadangmu Yayi Punta gendongen kantinen supaya sowan ning Karang Kadempel klebu Janaka lan Kula. Sedewa durung bali. Mengko diaturake walaning Kakang Semar Badranaya. Merga ngerti ya. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi Jawata Ngejawantah. Yo, Sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumrap ing negara Ngamarta. yen pancen kaya mengkono aku ngestoke dawuh Kresna kakangku. Ayo, pun Kakang ya bakal sowan ngersaning Kakang Badranaya. Wah, ayo tak derekake Kresna kakangku. Koko Prabu kendel wonten garing Ngamarta. Yo, Kresna.